lakon gawe tresno ati iki yo gawe tresno bar kuwi ninggal rungo karo wong liya aku neng kene kon mbah-mbah dhewe tinggal nae jate gobat kuwi lele wis bungko karmae enek ngono wae wis aku men wonge sabar ucap janji sehidup semati pas dolan karo aku neng pinggir dalan Slamet Riyadi. Slamet Riyadi ninggal janji ben ora apa tak lakoni nganti Prasati. Bos, ayo mancing. Apa ngau nganggur kok tuku klambi. Sarasah. Lah iki nggo tuku sabune ra cukup. Tapi ye. Mancing kuwi koyo Eropa lho. Gitu. Eropa yo mangane gek endang direyen. Lah yo grenenge nek limo nek cepet. Oh iki terbaru udah terbaru. Oh ngono iya lho. Iki ketok e sabune mbokku ndek iki sing ilang. Mancing. Jadi aku ketok e sabune mbokku sing ilang ndek iki yo. Karena ini dobo ya. Anjing ini tuh biasa nih. Wow, kebiok ini. Oh, jadi ini. Setrek. Lagi angin. Gak berapa gue sih? Sih lagi loh. Tak wangi, tak wangi. Banding aku apian karo kowe kurang pe tau, ya. Benda. Eh. Wah, ini saru jeneng. Mancing kuwi melatih kesabaran. Ya bener. Oh, tapi arek tak ewaki dalem. Modelmu iki parah ya ora sabar. Wis sangu yo to. Lah kuwi sering lah. Opo dhewe ora bahagia. Ora bahagia sakit kuwi ya. Wis nglatih aku koyo nglatih kebo. Ini bagus, lu bisa tahu tadi sampul majalah. Ini ngerti ki, artinya apa? Iki aku ngerti waktu. Jam ini gini. Lo. Jam ini apa? Iki jenenge fashion 2035. Kowe rung ngerti 35 ta wis nganggo fashion ne. Kowe mancing men ora. Saiki marat. Rabaran lu. Tuku, betul kok eh, cunu. Mangkat, yo. Payung ira kantor nuwun, iki mau tulungi ya, mau tulungi tenan. Yo, yo, tenan. Ayo to, ayo to, rasa lemak mancing kok. Ayo mancing arep kowe. Aku rawat dia, terus kasih. Lho, kowe wani karo aku? Ora. Ndang golek ana pancing muning ndi, Mang? Si. Ndi yo? Hei, hei, hei. Kursi, kursi. Kursi, sapa lagi? Titip ya. Titip anu, titip ya. Aku ning anu ora mungkin ilang kuwi. Anak sing gelem. Endi? Pancingku dhewe ilang. Endi yo? Kita ada ini yang kene yo. Mana mau apa Eh, kilo mano tak kira iki yo tamu PC iki mano iki to lho iki nang ngene kok kandhane iso maju ape ene pak ku ape ape gah tak tuku tak tuku yo gah iki ene pak ku tuku ra colong wae colong gah oh aku cerita kakak yo ora kanggo senajan ra kanggo sing penting urip sing penting semangat aku seneng tak joli pancing iki gah pancing elek. Wah, halus. Gak ada pancingmu.
Cik laran cik eh. Kesel aku. Iya, cepake kursi penak to. Panas, panas. Panas. Oh iya. Jane sing ngukat iku lho. Lho lho lho. Jane sing bener to, kopine bener to. Matamu sing becik. Nggo, wis mbah-mbah. Nggo. Di monyo-nyo tok, anjingku ilang. Wis sikil sak cuwile pemake merah. Weh. Selamat datang. Wah, iki kejaman. Bisik wis ana yo, kata pun lahir sono. Bisik. Ya kru. Tak terawangi sih. Yo yo. Ora nang dirapi nak iki. Yo. Ambune kenceng kok. Kowe ora ngadus kok. Ho kita. Iki. Sampe ra yo kentang bosok kok. Kaya kaya ambune nek pas ora adus. Menungso kaya semangka. Jangkrik, gak gua turun sama tuh cacak. Kita gak gua turun apa? Kau maling anu gua tuh, sing maling tuh. Aku ini golek wasit nang ini. Ya golek mano kok maling dia tuh. Kau bilang kok? Ya aku kurang ngerti. Tapi soal itu aku. Di sini nang ini, kau itu. Kau ini tanging. Kau salah siapa? Paling di sopo. Bukti mu apa? Hah? Bukti ni sini dua kene, mau kau entah lo kene. Wangsit. Wangsit tau lo. Mano tau gak? Kau mano yang ucul, kau nyeke ngono lo, nganti keturunan gini. Lah kau sedih mano, gulek mano. Mano apa? Cepo sing tak gulei. Apa? Mano kontol. Us. Panjang kau gulek mano itu hilang lo. Lah bukti mu apa sih jigo aku? Mau ngatur aja jigo. Ayo. Gimana aku pengen tembel-tembel lagi jangkrik, sopo lagi. Kocokku. Melu-melu ini apa? Aja jorok mas. Kue aja sok nuduh. Fitnah kue lebih kejam daripada orang fitnah le. Leru goblok. Fitnah kue lebih kejam daripada sing fitnah. Kue ya kleru goblok. Fitnah kue lebih kejam daripada pembunuhan.